kita Kilaratri budaya arane saking tempuran wisata kang dipimpin Bapak Trimo yen wonten klepatanipun nyuwun guming pangan Rinenggo sagunging kahurmatan ngaturaken sugeng dalu miwah sugeng pepanggihan kalian kulawarga ageng sandiwara ketoprak gilar Tri Budaya ingkang mijil saking Desa Tempuran, Kecamatan Blora, Kabupaten Kota Blora, Mustika. Unit tunggu kali ingkang kagolwenthah dening Bapak Trimo Raharjo. Miarso kakung Sumaur Putri. Mekaten kula wau atur tari gambyong Paryanom ingkang sampun katindakaken dening Widodari Gilar Tri Budaya. Kanthi kairingan karawitan Gilar Laras ingkang kagolwenthah dening penjaning Bapa Sumar. Sehori nenggan pangliing Swarawati kasto dening Ibu Sarmiati. Wiro swara kasto dening penjaning Bapa Banyak. Gilar Tri Budaya ing dalu menika makarya sesarengan kalian sound system Gojen Audio ingkang mijil saking tlatah Ngawen Kabupaten Blora ugi sinengkuyung kalian Media Tama Production ingkang mijil saking Desa Kedung Rejo Kecamatan Tunjungan Kabupaten Blora Mustika. Pangeprak kasto dening Raka Mas Jarwo dening dekorasi lampu
kasto dening Dimas Bagong Lekting. Dekorasi panggung kasto dening Bagus Swito CS. Para lenggah gilar tri budaya ing dalu menika sengaja badhe minangkani panyuwunanipun Bapak Ibu ingkang hamengku gati. Sengaja badhe amethik setunggaling lampahan sejarah ing Kadipaten Tuban. Dawah perangan labuh Tresno Saboyo Pati utawi Banjaran Sri Uning. Labuh Tresno Saboyo Pati sejarah ing Kadipaten Tuban. Dening para paraga lan seniman seniwati ingkang badhe ngayahi kewajiban ing dalu menika. Gambaraken adegan ingkang angka sepisan wonten ing Kadipaten Tuban. Ronggo lawe kaasta dening Raka Mas Gerandong. Mertaraga kasto dening Nyonya Sri Mulyati. Sekati kasto dening Nimas Risma Dewi. Ki Wongsopati ing dalu menika kapitadosaken Raka Mas Prasetyo Aji. Suralawe kasto dening Bapa Swito Teguh Pangeran Wiratmaya. Katindakaken dening Adimas Rustam Maji. Dening Sri Uning ingkang minangka dados telenging carita ing dalu menika katindakaken dening Nimas Ayu Wijayanti. Pangeran Sadara kasta dening Raka Mas Berung. Adegan candhaipun wonten ing Kadipaten Lamongan. Indra Katong kasta dening Raka Mas Tejo Kuspanto. Goncang katindakaken dening Adimas Hanu Wijaya. Dening Wijang kasta dening Dimas John Aji. Para lenggah mboten kesupen wonten ing madya ratri mangke pejabat dekaipur kalian trio lawak gilar tri budaya Cak Temon, Cak Subur, Cak Kancil karamekaken Mban Kito Herlin alias Mentil. Adegan candhaipun wonten ing Kadipaten Bojonegoro. Dipati Buntar Lawe kasta dening Bapa Wagiyanto. Dening Kumala Rekna ing dalu menika badhe katindakaken dening Nimas Sukesi Rahayu. Para lenggah kados mekaten kala warancaking pendhapuk saha seniman seniwati ingkang badhe ngayahi kewajiban ing dalu mangke.
Dus pundi imangke babaripun lampahan sejarah ing Tuban. Dawah perangan Labuh Tresno Sabaya Pati utawi Banjaran Sri Uning. Saking kula warga ageng Gilar Tri budaya ngaturaken sugeng dalu miwah sugeng amirsani ngantos titi purnaning pagelaran. Mbok menawi kanca Gilar Tri budaya anggenipun ngayahi wajib gadhahi kalepatan tandang tanduk utawi solah bawa ingkang kirang nuju prana wonten ing penggalih panjenengan. Kula minangka wakilipun Gilar Tri budaya kula nyuwun lumentahe pangaksama wasana Gilar Tri budaya anggadhahi sesanti Jaya Jaya Wijayanti kalis nir ing sambikala mugi rayu ingkang samya pinangki. Cahyaning Gilar Tri budaya Gilar Tri budaya Gilar Tri budaya tetap jaya. Bakal kelakon deh sini. Lah kok semune sajak isin jroning penggali. Kenapa panjang niku sawet-sawet sedang wonten mriku to, Mas? Pancen iki mau pun kakang karep mlebu ning jero taman. Bareng pun kakang kuwi
keprungu marang rerasanmu. Mireng. Panjenengan mriko mireng. Ayo wah kakang ki amping-amping ning jur sang sore banon kae kok. Kang Mas, nyuwun pangapunten menika namung gegojekan kok sih. Boten saestu menika Lah nek Kang Mas. umpama pancen kuwi sing dadi kersamu ya gene. Panjenengan menika lho, Sih. Kenapa ya isine? Kang Mas Wiratmoyo. Menika ajeng kadang dalem. Kadang Menapa saged kelampahan menika? pancen saka pangertenmu aku iki kalebu kadangmu. Situ. Iya. Nanging sejatine ora kaya sing ana ing jroning penggalihmu. Boten. Mergo iki ngerti lembaran sejarah sing wis kawin. Napa menika, Kang Mas? Sliramu pengen mangerteni Kepengin mangertos sanget, Kang Mas. ditata penggalihmu ya. Si. Nek pancen sliramu pengen mangerteni lawan lembaran sejarah kang wis kelakon ngene didongengane ya istrine.
Endo pecating sum Kukusing dupa kemelun handras satemane baki jagat kayangan Salendra Bawana sawise lung tudun jebulana sawijining titah ing Arjawada ngene sanumita kruganing Hyang Wahanasaya ngarsaning para dewa marang jeneng kita titah Ranggalawe ulun kang prapta ing pengarepanira jumbuh marang gugating ati amung ulun bakal paring dawuh jumbuh marang sabdaning to dawuhing adi guru ing Kayang Salendra Bawana dirungokke besok tumapak ing dina kang wis kapiji ing Kayang Salendra Bawana bakal nganakake sakrasian para dewa ing kono ana sawijining panggen kang godhang saka panudining adi guru kang pantes utawa pas nggahi ora ana lira ya mung jeneng kita Si Ranggalawe. Mulane kuwi besok lamun ta wis pinanci samekta ing gati sawega ing diri jagat ira bakal kabuka Sukmanira bakal kaboyong sagung widodari dheweke kayang ana ing Kayangan Salendra Bawana jroning Saraseyan. Ngono iki. Iki cocok cocok. Kaya wis rampung nggone ulun paring dawuh marang jeneng kita. Sawetara adepana kahanan kang nyata ing ngarep netra aja nganti sira endo merga sira sawijining satriya wis ulun bakal bari ring Kayangan karya Basuki Ranggalawe. Mas Ranggalawe Kang penceran niku enalan kapenanggen penceran lempeng semete kang kados ngaten kula niku badhe jugaraken kalih pencenatan Kang Mas saderengipun kula jugaraken kalih penjenengan kula nyuwun pangapunten saderengipun Kang Mas Ranggalawe. Kang Mas Ranggalawe monggo kula aturi jugar Kang Mas. Kang Mas Ranggalawe monggo kula aturi jugar Kang Mas Ranggalawe. Sira perkara aturi jumeneng Diajeng Mertaraka Kula Kang Mas Ranggalawe kaget jroning atinipun Kakang sadurunge pun Kakang teteki
nyuwun saka pangarsaning Gusti kang jagat. Pun Kakang mitungkas marang sira piye diajeng. Kang Mas Rongko Lawe Kang Mas. Pancen leres pangandika pencatan. Saderengipun pencenam niku mumpung semete ingkang kados ngaten. Pencenam niku mulih kalih kula Kang Mas. Yen dereng jangkep sekawan dosa dinten laminipun. Kula niku boten dipun keparengaken jugaraken pencenam dalem. Yo kene sliramu kendel Bondowani jugarke kana apa wis jangkep 40 dina diajeng. Kang Mas Rongko Lawe. Anggen kula kumawaning jugaraken kalih pencenam dalem. Numergi sedaya kala wau Kang Mas. Menika sampun jangkep sekawan dosa dinten laminipun. Dadi pencenam niku mumpung semedi jangkep 40 dina diajeng. Mestine sira gawruh nganti pun Kakang nengerake kapribaden iwake marang kawula. Lihat wis tak emoh yen to dina iki pun Kakang sinampiran kembang rinonce saka Kraton Majapahit. Tegese pun Kakang dadi senopati perang ing Majapahit diajeng. Diajeng Mertaraga yo kene sliramu ngandhake gelo jroning atimu yen to pun Kakang wisuda dadi senopati perang monggo Ranggalawe ateke wong Majapahit Ranggalawe singone wong Majapahit diajeng. Kula ngertos Kang Mas yen to pencam niku singone wong praja Majapahit nanging Kang Mas Ranggalawe kantos kula menika nyak panjenengan anggen to pencenam menika dados senopati wonten ing praja Majapahit. Pamurki menapa Kang Mas? Kula kemutan pasumpenan kula kala dalu Kang Mas. Kowe ngimpi apa wong ayu? Matur kawan pun Kakang. Kang Mas Ranggalawe anggen to kula menika nyumpena menika wong sanget Kang Mas. Niku bab kapribaden panjenengan dalem Kang Mas. Konmu ngimpi ala ngembet marang kapribadenipun Kakang. Coba matur wong ayu. Matur wong ayu. Kang Mas Ranggalawe saking rumaos kula Kang Mas pangimpen kula wonten ing tupan menika gapura wonten ing tupan menika gugro Kang Mas. Kapura tuban rupa. Ora bakal bubuh. Watur Ranggalawe sing depani Bantala Tuban diajeng. Boten ngomongake gapura tupan ingkang bubuh Kang Mas. Ora mung rumaos kula Kang Mas. Iya. Wonten ing tupan menika wonten banjir ageng sanget ngaten Kang. Ana banjir pandang nempuh Kabupaten Tuban. Pancen leres kados. Sabanjure diajeng. Sak sampunipun banjir kala wau Kang Mas. Kula menika pun saged slametaken ngaten. Nanging panjenengan Kang Mas, panjenengan menika kados linipun banjir menika Kang Mas. Banjir bandang akeh kawula kang bisa dislametake. Wong siji wujude pawon sing ora bisa dislametane. Pun Kakang dhewe diajeng. Panjenengan piyambak Kang Mas. Diajeng Mertaraga. Wong turu, wong ngimpi kembange wong turu diajeng dadi ora usah mbok gagas. Jeweren gobokmu diajeng.
sesuk ngenteni pleteking Surya pun Kakang bisa ora bisa lila lan ora ning atimu pun Kakang madhet senopati perang Wangsapati Maharsa. paring pangan ditukulkan Kaget jeneng Surya timbali dina iki boten sisip pecopangan dikanipun Kanjeng Adipati kenging menapa nimbali dhateng ing kamangka ngersanipun Kanjeng Adipati katemben kemala minta dhateng negraning Gusti King Purbing dumati wonten lampahan menapa kan aku njaluk song-song tunggul naga dina iki betul. waduh boten kan angsira rasaku betul song-song tunggul naga Kanjeng Adipati umpamanya ngeso dalem kalih piyambak kula ingkang wajib ngimutaken sambut dhateng pitungkasipun King Rama ingkang pun titipaken dhateng Wangsapati apa mitungkase Rama dalem alam semana wonten gandeng celengipun Pintuah ing Tuban song-song tunggul naga Rama dalem tungkas ampun ngantos song-song tunggul naga menika wal saking plangkanipun menawi Kanjeng song-song tunggul naga wal saking plangkanipun teges Tuban badhe brubuh Kanjeng. Wangsapati Kanjeng Adipati Ranggalawe aku njaluk liyane atimu song-song tunggul naga dol menawi ngersa dalem badhe ngesaken satunggaling pintuah kinarya ngadepi dhateng murtadipun Murbis Pominaksuta Kanjeng tasih kathah peranganipun pintuah ing Tuban nanging ampun setunggal song-song tunggul naga ora usah ngucap ora usah kowe gugoni karo aku song-song tunggul naga betul tindak no Iswah Kendal ora usah dadak madhep mau betul Kanjeng sepisan malih ugi panjenengan kesondak haratur kula Oke. Jom. Wangsapati ora usah dadak kesuwen derek aku ora
Asatmu apa? Monggo katuran besok aja. Dereng kemawon panjenengan ngadepi dhateng Winakjindha. Satengah margi sampun kalah wujudipun sawer. Tegese kepiye? Menika kathah sawer weling mertelaken menawi to panjenengan bacut ing mangkenipun badhe nemahi boyo kundur kanjeng. Wong Sawati najan to paksaka sing sakmono gedene wujuding weling. Tegese sing dadi wangke dadi wajah ora ronggolane. Nanging Urupesmo Jokombara ayo Samali, kula nyuwun kundur kanjeng. Kundur tuban kanjeng. Ana pojok paling tuban. Monggo. Panjenengan pirsani. Menika wonten manuk gagak. Ingkang nyambil. Apa wedine sampun cetok? Amara peksi gagak. Salebetipun tiyang badhe peperangan. Mujudaken bilih mangke badhe wonten mangke. Wong Sawati sing dadi bacang sing arep kubur dudu Rangga Lawi. Ning Urupesmo Yombara boten Yombara.
Ganyong. Nggih lurae. Ayo enggal-enggal. Aku ketemu kelawan Paman Ronggo luwe yoyo. Nggih monggo lurae. Monggo lurae. Paman Ronggo luwe man. Kowe bocah bagus sing tak kadang-kadang sing tak tresnani umbaran. Namung saderenge man ngaturaken sembah bekti mugi katampi wonten ngersanipun Paman Ronggo lawe man. Ya, umbaran tak tampa ke pombong jroning penggalih. Kosok daline ngger umbaran. Pangestune wong tuwa agi tampanana. Waduh man. Reketek gedebu jemblem. Yo dawuh lurae. Dayon bapak nitul diem yo. Nggih kula lurae. Paman Ronggo lawe gagah yo yon yo. Nggih lurae. Mula kowe meneng aku tak katuran yo yo. Ngestaken dawuh lurae. Paman Ronggo luwe man. Tapi bocah bagus. Kepengin pinanggih. Saha kula kepengin matur man. Sepisan kepengin ketemu kampun paman kaping pindho arep matur ngenani perkara apa kowe umbaran. Ngaturaken kula nyuwun dhauk, kula nyuwun palakrama man. Joko umbaran. Paman Ronggo lawe man. Bunga seneng atiku umbaran. Sakwise sira tinggal mati wong tuamu, ora ana liya sing dadi wong tuwa ya mung paman yer umbaran. Saking menika man kula nyuwun kanthi rilaning penggalih panjenengan kersa ndhaupaken Wuru Bisma Minak Jingga nggih mangke. Pun paman ora kabotan ndhauke sawijining putri minangka dadi garwa prameswari. Menawi ngaten man panjenengan sarujuk kula palakrama. Saturepun paman dadi dadong gedhemu nger Ngaten inggih man. wanita ngendi kang bakal mbok kersake minangka dadi garwa prameswarimu. Paman Ronggo lawe Ya, jagat boten wonten papat, donya boten wonten lima, namung siji ingkang kula tresnani mo. sapa nger? Sapa Siti Kencana Wungu? Piye? Sapa Siti Kencana Wungu? Umbaran Yung Bisma Minak Jingga. Paring pangandika kula. Sepisanpun paman bungah siramu arep ngersake para kula. Ning sing pungkasan jombrak atinipun paman nger. Saged ngaten kados pundi larahipun? Merga sliramu kepengin garwa lawan Sri Soba Siti. Yer umbaran yen kena tak kandhani kanthi becik kowe golek wanita liya sing luwih ayu pun pamasaka
syaratnya sing mbok butuhke nggih. Napa kula salah man? Kula nagih janjine Brawijaya Majapahit menawi kula saged mateni Kebo Macruwet kula badhe dipun pundhut dados putra mantu teng Majapahit. Saking menika man kula namung nuhoni dawuhipun Prabu Brawijaya rak ngono ya yo. Kumbaran sing darbe janji ora Sri Sopo Siti ning Brawijaya Ratu Majapahit iki wis beda alam dudu alame Brawijaya ning alame Sri Sopo Siti. Paman Rangga luwe Kapiye? menawi kula mboten dhaup kalian Sopo Siti Kencana Wungu luwung puput jagat kula Kalakon wae. Nggon Bisma sak tenane aku ora mentolo. Ning tekadmu wis kapidhel ora kena kandhane kampun paman bali. Bali dina iki. Gayon bapak limpul kiyem Dawuh lurahe. paman Rangga luwe jahat Nggih lurahe. sampun tegel mentolo mula dumateng kula saking menika paman kepeksa kula badhe wani kalih panjenengan man. Bagus yen kaya ngono. Kowe wani kalaku bisa jumangka sak pecah tak uroni kowe dina iki. Waduh paman Rangga lawe yo Ora lurahe. kateng kae dipidak moget kok rasa lara rayun nanging niat kepengin bales Nggih lurahe. Ingkang atos-atos lurahe. Dawuh lurahe. Ayo sama-sama naik. Bali. Kerso ngacut dateng rumati. Kok kanjeng? Monggo dipun purungaken kemawon. Apa karo wong sobat? Katuran pirsa. Ademan mah kutha dalem. Sampun pual saking mustaka panjenengan. Loh! Umbaran! Bajingan kowe umbaran. Wong Sawati paring dawuh agemaku kala Kabupaten Tuban wal saka mustaka. Ya, sira minangka dadi seksi. Besok yen dadi kutha utawa dadi desa dadi watu